Barang asal musik satu koleksi. Ayo Mas Abadi apa ayo ayo. Kabarmu saiki nomor WA-mu wis ganti, tak tulis lagu nggo kowe, muga-muga FYP kowe iso ngrungokke. Kowe isih tak simpen ngobati rasa kangen. Gusti tolong paringono ketemu ra ketang sedelo ning impi wis ra apa-apa. Nanti tekan saiki kene ngendi aku yo ora ngerti. Kene kono yo mau karo sapa kuning kene joko ati mung tinggo kowe. Ora bakal minta hamba apa wis salah aku tak sing ngalah. Ben hubungan aja nganti pisah. Yen sehat aku ketemu bisa tak sikap kamu. Ngomong aku apa kudu bertahan, aku ikhlas ngomong tapi kenyataan. Luar biasa. Modal lah mas, modal kayak itu loh. Lah ya tak kamu. Iki ya podo ae ya lah yo. Mas asik gak tersisa. Lho wong iki sor malah. Iki pisan ya Mas. Iya wes podo ae. Ambuh. Dan juga luar biasa banget buat kalian semuanya. Asal Music Entertainment. Wadi Ayana. Nanti tekan saiki wene ati aku yo ngerti. Wene kono yo mbok karo sapa kuning kene coba ati mung tinggo kowe. Kudu bertahan, aku ikhlas ngomong tapi kenyataan. Luar biasa. Dan juga terima kasih banyak buat teman-teman semuanya baru hadir juga selamat sore.
nopo kabeh kenyataan. Yen dadi larane koyo ngene ora bakal bisa tinggalke. Ngomong wis salah aku tak salah. Yen hubungan aja nganti pisah. Yen sing ora tunggu ketemu bisa kae kasihkan awakmu. Ngomong aku apa kudu menang. Kowe ikhlas nopo kabeh kenyataan. Oke, satu mic sudah sikap. Aduh. Sudah.